Tresna ku kinar yo tombong susah jroning batinku. Wong beku nanti bisa ya. Bisa tanda. Coba sini-sini aku. Tresna. Ngaru ngi banyu segara catang kayi tresnaku ra bakal sena senatian nyong om cat sokoro ke wes tresno rapis bisa no do lah kok netes enak kok mau gak semayanan ngono enak kok kan enak dek api lo dek kita gue semua aku gelap kalau mas kalau gue mas aku gelap ora wani ora wani ora wani ora wani aja gelap mas sabarah ora wani bojomu melu kok. Mas Klisik ngopo sampun rawuh? Sampun. Oke, Mas. Yo dipapak esemu lan guyumu. Dua cuk, lidik gluduk. Yo. Musik. Dagelannya tambah sitok lagi. Jan, dan tenggel tenan. Si, Dun, gue duit ran, Dun. Coba, coba, coba. Ini nek ra dijatah, ini randak. Premane kene ya iki lho. Premane kene iki ya iki kene, Pak Dan. Iki aku susah gue ngerasane. Sisek. Kene, kene. Wes. Kene, ya, wes. Kene, kayak mandap. Wes. Mana, jok kayak nih mbokmu, gue tukokin dok nih, kok. Oh, no. Sampe lenggah kene, Umi tak nyambut gawe. Nah, sip, jas salim sik Arum. Wah, pinter iki kene. Oh, eh, aja lali iki susuk 20 ngawur iki. Eh, eh. Ayo bene kok iso mangsane. Alhamdulillah Mas Bambang. Alhamdulillah Mas Bambang. Rahayu, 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 rahayu. Santeni, Pak. Eh, jan kok niku. Wes, demen aku. Kepiye demenmu, Jajal? Kelurahan Demangan. Kelurahan Demangan ki pancen awake dhewe ki wis bola-bali kira-kira ya ping pisan iki kira-kira. Bola-bali kok ping pisan iki kok piye? Ayo ini awal mula kita ketemu nyambung silaturahmi kalian kadang-kadang wonten putih Mas Kademangan. Kademangan. Silaturahmi ku ora kudu yen ditanggap tok yen liwat sampean yo mampir. Yo kene iki gobol aku klek. Lah kene kene wong bolone akeh kok dadak ngenteni ditanggap napa kita Mas? Bener. Pak Lurah, Pak Camat, Duwoyo Punggawa Lenggah. Nggih. KAP dening Bapak TNI Polri yang mewakili Bapak Babinsa Kantipmas. Ini menunjukkan bahwa Kademangan ini yang selalu menjaga harkat martabat budaya Indonesia. Leres. Saestu. Bener. Katitik menapa? Senaso nanggap payang ning ora dideleh jero, ning malah mapan e dideleh ning dalan. Ki dudake seneng ora dingge dhewe ning senenge ditularke marang warga masyarakat. Nggih, Pak. Lah iki lho.
Iki jajal Mbah Lurah melu seneng. Mbah Wito. Mbah Wito melu seneng jajali. Mbah Wito kan ya. Loh, lha iki Mbah Wito ndi Mbah Lurah? Mbah Wito, Mbah Wito. Loh, lha iya itu lho Mbah Wito lenggah di mana? Aku iki karo wong kene splek. Lah nek plek kudune ora. Rene. Nek plek iki tanganmu langsung tunduk poe. Lah iya to mripatmi wasna to. Mbah Wito Mbah Lurah kembangan. Cih, mana? Mbah Wito, Mbah Wito. Lah iya yang mana ora kok ngene. Kowe iki mripatku wasana. Mbah Wito. Lah iki sing pundi? Sung dalu Mbah Wito. Lah alhamdulillah. Lah. Sing ndi? Ngagem songkok. Ngagem songkok. Nggih. Rasukane batik. Lah iya kuwi. Insyaallah ngagem rasukan batik dadi lurah ora gelem nampa bathi senajan to sedithik. Oh, gitu. Berarti ini menunjukkan Mbah Lurah yang transparan, Mbah Lurah yang jujur. Mbah Lurah yang selalu menanamkan kebijakan untuk kepentingan warga masyarakat Kademangan. Luar biasa tepuk tangan untuk Mbah Lurah Wito. Ya ampun, ya ampun. Awake dhewe iki dolan. Terus saya Mas Bambang. Nggih. Kula niku meh teng Kademangan niku main iki pung bolak-balik. Nggih, nggih. Dan teng kelurahan Kademangan ini adalah pementasan yang spektakuler. Kok saged ngoten? Panggungnya ombo. Tata panggung ape? Sone penak. Audio ya. Lampune lightinge ya jos. Nah kene. Iki anggarane gede taruh kowe. Nyapa Mas? Sponsornya ya oke. Ada sponsor utama? Lho iya. Apa kuwi? Martabak manis Raja Raja Wangi Parfum karo Sotone Indro. Iki sponsor utama iki. Matane iki sebelah kuwi. Lha kuwi pancen yo ngedepi pas ngarepe balik desa kok iso. Kon kantor kelurahan Rumang Samura kok sponsor. Dudu sponsor? Dudu kuwi iki pancen gone ya ning kono Rumang Samura. Nyun pangapunten Mas. Nek ngawur aku mek ngawur. Aja kok ngawur ya seniman ki harus ada bekal, ya. Harus ada materi. Wes, wes. Tekomu ki ninggali apa nggih to Mas? Nggih. Lho, tekomu ninggali apa mulihmu sangune apa lak ngoten? Leres. Ora kok terus kaya Mas Bambang ki tekone nggawa lakon. Mulihe nggawa donga. Dungane kanggo masyarakat Kelurahan Demangan. Ngono lho, maksudku ngono. Aku mbok kontok ngono dungane. Nggih. Mbok kon dungane aku. Nggih no. Lho aku dungane keluargaku ora mandi kok dungane wong kene. Ora kok perkara dungake keluargamu tok. Nek paling tidak tahu bahwa malam hari ini tuh Kelurahan Kademangan ki enek apa? Wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Anu penjelasan mawon Mas Bambang sing ngendikan. Ngene lho, maksude, maksude. Maksude Adimas kuwi supaya sampean melu ndongake. Sing kaya ngopo nadyan to elek rupamu tapi donga kuwi ora terbatas karo eleke rupa, ngono lho. Ya ting nek. Heeh. Tak deloki kakek mancing malah ireng. Maksudnya ki masyarakat Kelurahan Demangan ki ben ketok padang. Wis nek lampu lho, mosok ora padang ngene. Ora kok perkara kuwi. Iya iya to. Mbah Wito ki pucuk pimpinan. Mbah Lurah. Nah, paling tidak piye ben Mbah Wito ki iso lenggah dedeg piadeke ki lenggah dadi pemimpin. Maksudmu aku? Ya dilenggahke sing apik. Oh iso liko dhewe sak. Iki nek dijak omong angel Mas. Ah, kancane. Ngono lho. Nek apa-apa kuwi kudu ndelok situasi. Iya iya. Ngono lho. Iya. Sebab napa Mas? Demangan iki kebake kabudayan. Nggih to. Sebab nyapa kok dideleh ning ratan ki nyapa? Ngono. Napa? Ratan ki ana tembunge ra ki rasa satu dan satunya tidak membeda-bedakan di pangkat di derajat, nyatane duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Niku lho Mas. Nyatane pesan ana to sing mirsani dol guyupe kaya ngono kuwi. Ra ki rasa satu dan satunya tidak membeda-bedakan. Kintan tansah nyuwun mring Gusti. Wong sakmene mbane iki tirakatan nyuwun marang Gusti mujudke syukur. Iki bengi ngentekke rakat golek nikmat ben ra kena laknat. Insyaallah sedoyo slamet donya akhirat. Amin. Sing dikajapi mek ngono kuwi. Lah kowe iki marai anu kok Mas. Niki pemikirane cetek Mas. Ngono kok iso lenggah sejajar selevel dengan Pak Lurah, Pak Camat Herarnutut no. Wong paling tidak ki Mbah Lurah ki sekolah. Tatarane paling tidak mesti enten jabatan gitu Mas. Nggih. Kowe iki paling tidak sekolah perguruan tinggi. Tahu ke dulu sambil bledek kok ning nek. Maksudnya sekolah menengah. Kejeron minggir. Kowe iki mari kono ngomong karo Mas Bambang. Cak omong taktuk taktuk. Bocah nggih kakean sapa Mbak Ben mancing Mbak Ben terus to. Ki lho malah ireng sampean. Ngene sing didelok wayang. Ngeten Pak. Piye piye piye.
awake dhewe iki rasah ngomong maneka warna. Lah terus insyaallah kelura bersih desa ana bersih kelurahan ana ing kelurahan Kademangan. Iki ora bakal kena siku dendaning jawata, insyaallah bakal didoke bilahene dicedhake rejekine. Apa percaya rupane kaya kapur barus omong siku dendaning jawata. Lah nek sing ngendikan dalangno aku ya wah salut. Eh ngelane aku ya apa? Eh kapur barus ngono. Raimu curu. Mangsane niki saged dipuntingali kanthi lakon utawa panggonan. Loh, lakone apa panggonane piye? Panggonane nyapa kok didekek ning prapatan. Iki ndudune bahwasanya warga masyarakat kelurahan Kademangan. Nggih, iki nyawiji silaturahmi sing derani papat kiblat lima pancer. Alah-alah ndudohke nek mantune Mudin kowe. Omonganmu ndudohke nek mantune Mudin. Bapakmu Mudin, sok pensiun mbok genteni dadi Mudin. Genteni Mudin piye wong aku ndek nyalane juru kunci mayite demo. Lah saking ora percaya, mayite ora percaya lho Mas. Lah iya aku salah mungkin nyalane apa-apa. Dadi nyapa kok dekek ning prapatan. Niki sing sedherane besok rejaning jaman kelurahan Kademangan ini akan menjadi barometer percontohan kelurahan-kelurahan utawa desa-desa seluruh Kabupaten Blitar. Lah, aja tepuk tangan, aja tepuk tangan. Aja tepuk tangan, aja percaya. Ki omongane wong ditanggap ngene iki. Ngelem iki wajar. Ilmu Jawa lho iki. Wong Jawa kudu njawani. Terus wong Jawa kudu njawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Alah-alah niki tak nut omonganmu jajak. Niki saestu. Papat kiblat lima pancer mergo manggon ning prapatan. Bener. Apa neh? Nek digoleki nuwun sewu Mas. Kiblate panggungku parane pundi? Iki panggung dalange madhep ngalor. Ngalor Mas Luduk jajak. Ngalor, ngalor ki basa Indonesiane apa? Adalah utara. Utara. Utara ki kita harus ingat bahwasanya utara ki urip itu hanya sementara. Loh. Ajake ninggal weling opo piye? Ninggal weling. Ninggal weling matamu. Aja sok omong larang nah, kuwi akeh jagelan mati lho. Lek kula ora iso mati Pak, wong KTP ku semer hidup Pak. Utara itu adalah urip itu hanya sementara. Dadi samu barang wong urip ning alam donya kudu ireng urip ki mung sawetara. Mulane insyaallah warga masyarakat kelurahan Kademangan kene iki sing ditandur tu mindak sing becik mergo besok bakal eling sing dienggo gawa besok sawana ning Gusti Kang Murbing dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah omongane ya ampun panganane Pak Celeng lho padahal kok iso omong kaya ngene ya ampun. Kirung ngono lho ki omong tenanan. Ada utara juga ada selatan. Selatan. Selatan lho? Iya Selatan. Selatane apa kuwi? Selatan. Kowe mau sing mbok gole utara to tak gablas sih. Selatan menika selakno anggonmu slametan. Lah kok iso? Pangga iso kuwi. Padahal gak enak lho catetan. Gak enak catetan iki. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone kelurahan Kademangan iki bersih kelurahan tinggalane wong biyen ngantek saiki diasto iki sing iso diarani tradisi utawa budaya slametan nyelameti kaki nini bumi sing manggon ning kelurahan Kademangan besok kelurahan Kademangan warga masyarakate bakal gemah ripah loh jinawi. Amin. Ya ampun. Kok yo iso yo. Sing dingendikake panjenengan pas. Papat kiblat lima pancer. Papat kiblate ana utara, selatan dan timur. Timur, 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 timur. Timur apa kuwi? Timur. Eh? Timur. Enek to kuwi? Enek. Timur. Timur kuwi apa? Timur ki saka tembung ati-ati men lek mun ati-ati nem lek mun jaga umur. Iso. Iso. Kaya iso. Timur ki hati-hati nen, hati-hati oleh menjaga umur. Iso. Iso hewe ki. Tak idoni lho. Lah kok apa-apa ketemu to? Tanganmu pusing ora mau. Mau nguyuh nang kono. Pusing ya ora apa-apa, masa tak kula makcrut ngono ki. Ora kepenak to. Hati-hati nen lek menjaga umur. Dadi wong kene tetep menjaga umur mergo eling wong bener ki urung mesti lek bener, wong bener ki urung mesti lek bener. Apik ki apik. Ana timur, utara, selatan, barat. Mergo eling samu barang kuwi barat ki bare besok dolan utawa sowan ning akhirat. Masyaallah. Kok iya iso. Cetha ya ampun golek naliyane sing penak. Berarti kuwi jelas ya? Jelas. Slametan kuwi mesti ana tumpeng. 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 Apa kuwi? Gak lagi mesti ana tumpeng kok ngono. Tumpeng.
tumpeng ki insya Allah warga Mekat Kelurahan Kademangan iki tetep semangat nyambut gawe metu saka ngomah duwe niat niat ingsun kanggo nyukupi keluarga tegese nyambut gawe tumpeng ki metu kanthi mempeng. Alhamdulillah. Apa kuwi kegiatan apa sing metu mesti nyambut gawe Pak? Nyambut. Oh nyambut. Bekerja semangat. Bekerja keras. Semangat. Ana slametan tumpeng lan uga buceng. Buceng. Buceng ki iso mlebu yen wis kenceng. Apa neh kuwi? Tegese kenceng pikire, kenceng imane, kenceng niate. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Bucengke dincepi antarane biting ana blambang bawang lombok. Wis sing iso diarani wong Jawa buceng tumes. Buceng tumes ki mlebune kenceng metune lemes. Gak aku nek pake kuwi mah. Tegese metune lemes wong lek wis nyambut gawe kuwi mulai saka nyambut gawe mesti kesel. Dan insya Allah istri utawa pasangane itu akan memberi semangat, baik semangat secara rohani utawa materi itu pasti akan diberikan akhirnya nyambut gawe saya mempeng meneh. Ana buceng ana tumpeng jero ana jenang abang. Gunane jenang abang iki kanggo ngebangi apa wae? Ngebangi iki saka ngebangi Bang Mekar, Bang Syariah, Bang Loh. Piye to kok iso Bang Syariah, Bang Mekar barang iki? Bang kuwi tegese apa? Bangga, bangga. Nah. Bang ki bangga. Tahu atau berarti. Bang ki apa? Bangga. Bambang. Nah, tegese bangga sebagai warga masyarakat Kelurahan Kademangan duwe slogan gemah ripah loh jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Ingkang kelenggah ingkang mlanatani wonten Kelurahan Kademangan, menika kasebat asmanipun Pak Wito. Suwito. Pak Wito. Pak Wito. Apa wi artine? Pak Wito. Lho, Mbah Wito, wonge lemu. Wonge gedhe dhuwur ndek. Tembunge tetep jalure Jawa lho, jalure Jawa. Iya, nah iki wong Jawa. Jalure tetep Jawa. Adik iki dagelan Jawa. Iya, iya, iya. Pak Wito, Wito ki wi ki saka tembung basa Jawa ki wo. Wo ki hana caraka data sawa. Palu. Sanga, sanga. Sanga, hana caraka data sawa. Sanga. Sanga, sanga. To. Ana caraka data 7 karo 9 jumlahe 16 angkane 1 karo 6 jumlahe 7 yen dijumlah 7 berarti temune jodho rezeki pati jodho rezeki pati jodho alhamdulillah insyaallah Mbah Lurah dadi jodhone warga masyarakat Kelurahan Kademangan besok dadi lurah sing bisa nerusne pembangunan infrastruktur pasar Kelurahan Kademangan lebih baik dan lebih maju bocah iki mletik anu bar mangan. Ora, sak teploke iki lho, sak teploke brengose rada thukul. Sawang kok kadian lan meromong kaya piye ngono lho. Ape. Wong Jawa. Iya ya, berarti tibane jodoh. Jodoh. Alhamdulillah. Dadi jodone Mbah Lurah karo masyarakat, pejabat yang dekat dengan masyarakat, insyaallah kedepannya masyarakat akan melekat di hati pejabat dan pejabat akan dicintai oleh masyarakat. Alhamdulillah. Okay. Mula sing dadi kapitayan pikantuk amanah ki panjenengane Mas Bambang. Okay. Mas Bambang. Bambang. Aku konsep prapatan mau seneng. Dadi enek dawuh saka dalang sepuh Ludoyo. Eh kowe tak tinggali prapatan. Nah, prapatane ning as ning tengah. Lek kowe duwe kebahagiaan mlaku ngalor oleh rezeki, ngidul ya rezeki, terus ngulon ya rezeki ya. Ning ngetan rezeki. Dadi posisi ning tengah kuwi arep rono-rono engko panggah penak. Entuk rezeki. Iki lho ilmuku mudun, mudun. Mulane Mbah Wito wau digunani saka aksara Jawa temune wa karo ta. Jodoh rezeki. Jodoh rezeki Pak. Jodoh rezeki. Rezeki. Temu rezeki. Iya iya. Pak Bambang. Bambang iki tibane bo. Bo. Bo bo. Bo karo bo. Bo karo bo. Ana caraka data sawala padha jayanya moga bo. 18. Nggih. 18 ki angkane 1 karo 8. 1 karo 8. Songo. Songo. Songo watake. Songo karo songo 18. 18. 18 sing padha siji karo 18 ya. 18 ya. 18 jodho rezeki pati, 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 jodho rezeki. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Bambang aman-aman rezeki. Dalu niki saged ngasta wonten ing Kelurahan Kademangan dadi jodhone warga masyarakat Kademangan sak gebyaring wayang besok bakal warga Kademangan bakal diwehi didohke bilahane cedekne rezekine. Amin. Mula rezekine Kademangan tinampi panjenengan. Jan iki mong pas. Wong Jawa. Mas Wito ya wis mbok genahke, Mas Bambang ya wis mbok arteke. Lah eneke dalang mesti pelengkape dagelan. Dagelane sapa? Dagelane Mas Joklitik.
Jok klitik iki juga eklitik. Klitik Pak Mane juga klitik. Klitik iki kok karo to. To bener bener. Ana caraka 5. 5. Karo to ana caraka dok 7. 7. 7 karo 5 jumlahe 12. 12 jalan. Angkone 1 karo 2. Jumlahe 3. Jodho rezeki pati. Lah iya tadi kowe. Iki mbebayani. Kok kene to Pak? Kok angine banter iki. Ora medhen iki deli. Loh, iki ramalan Jawa lho. Lah kene Mas Bambang tiba rezeki Pak Witon tiba jodho. Lah nek aku lah iya. Kok karo to? Kok 5 to 7. Jumlah 12 angkane 1 karo 2. Piye dijumlah? 3. Rungokno kuwi diji kok basa Jawa. Jodho rezeki pati. Lho lah kok ya tiba kuwi neh to, Pak. Tapi tak belani ya. Loh, pati iki tegese ilang. Ilang susahe, ilang sedihe. Lho kuwi lho. Ngono. Nek nonsewu sing enek kabagyan kamulyane iki tak ewangi. Nek nonsewu nek kula di diskriminasi di dheweke wae. Oh, aku ya ora trima. Lah kamangka niki ya padha kluthuke ya. Kluthuke. Kluthuk kok kalih to padha. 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 Ayo. Kok iki 5. Kok 5? To. To kuwi 7. Jumlahe 12. Angkane 1 karo 2 jumlah 3. Rungokno iki. Pati jodho rezeki. Temu rezeki aku. Kok ora padha to, Bos? Bos, ora padha lho, Bos. Iki. Rene, kowe ketoke dulur iki ngluwenyit ya. Kupingmu bosok. Lah iya nek aku klitik. Lah iya klitik iki kok karo to. Jumlahe jumlahe 5, 12, angkane 1 karo 2 jumlahe 3. Nek mbok hitung saka Jawa jodho rezeki pati. Lah iya. Iya. Lah iya. Sampean. Aku ya padha karo kowe. Jajal. Pati jodho rezeki. Oh sik bos, patimu mbok dhisikne apa sih? Layakno selamat kowe. Nek ora apa-apa berarti yen aku jodho rezeki pati. Pati. Berarti patine kek keri. Keri. Nek sampean pati jodho rezeki. Berarti patine dhisik. Ya wis, ndak dhisik. Tono. Berarti kowe dhisik. Alhamdulillah aku selamat. Tak ganti nek ku jodho rezeki pati nek ku aku. Ben wong loro bareng mriki. Mangsamu ora anger mbejes kok. Nyuwun sewu kote Mas, kote Mas. Tak nyuwun sewu. Ben awake dhewe iso sempurna lek nyambut gawe ngono. Ampun Mas Bambang. Rek pangan kalih njenengan Mas. Amin amin. Mas Bambang, Mas Bambang. Monggo-monggo Mas, nggih nggih. Iya, iya. Kelontongannya laris. Nggih, nggih. Besok tak mampir ning ngono, ning angkringan. Nggih. Sampeyan to? Mboten napa-napa lek ning angkringan pokoke bayar. Wah. Mbah lurah sregepong ibadah. Ya. Wis, lho. Kok wis yo gawe omongan kepiye ngono lho? Wah, kowe iki jan ngewangi lho sewengi iki. Tak ra mikir lho piye ya. Mbah lurah. Racengeng. Kabeh nembang apa? Ya Mbah Lurah lho. Mbah Lurah sregepong ibadah. Yo. Pak tentara urip hanya sementara. Pak polisi insyaallah mukti. Iki terus piye iki? Bapak Camat, Pak Camat, insya Allah terhormat. Jajal, saya tenang. Insya Allah, saya tenang. Insya. Pak Lurah, jolali gelar sajadah. Pak Mandor, sholat ojo kendor. Pak RT, sregepo sholati. Erwin ira sholat. Ditabuk lambin nih. Gak, wih kita udah nembak mesti elek kok. Diri ini karena bucu nih. Bisa nembak tenang tuh? Bisa, bisa. Bisa. Kenyih nyawa aja nih. Uyo kenyih, cerigis. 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 Mas. Oh, ini asalnya cerigis. Suasananya rada ngerap. Bisa, bisa. Lekai. Turi putih. Drami mas, jet-jet aja. Turi putih. Turi putih ditandur ning kebon agung cemloro tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa ayo lho ayo melu nembang kok iso ya wis lho
Ya tetap berdua toh bro, bro. Wah, okay. Masya Allah. Okay. Berdua, ayo coba. Okay. Ya, Cak. Turi putih, turi putih. Ditandur neng kebun nanggung. Camloro tiba nyamplung. Mbak Iro, gembangnya apa? Mbak Iro, gembangnya apa? Maturan nuwun. Maturan siapa? Bapak Witol. Ya, ya, ya. Maturan nuwun Bapak Wito. Aku piye iki? Engkang sampun gelar budaya. Pasno larase najane pasno to. Mbok yo nglenggahke iki lho, saking mikir awakmu Mas Bambang ngelak lho, bocok. Mbok dipaske nenenan. Tapi aja dadak-dadak ngono. Lho, semua itu harus lihat keadaan kok iso mangsane. Ayo. Kalem ya Mas, kalem. Yo dadak pi aku wis kelangan 50 tok karo cah iki. Kalem, iso tak isi. Pake munggah kelangan 50. Duit. Bapak Wito, matur nuwun. Engkang balik. Balik ya. Matur nuwun Bapak Wito ingkang sampun gelar budaya kula sedaya nderek ndatunga mugi Pak Wito ahli suwarga mugi Pak Wito ahli suwarga bengi iki eneng apa nek wayang lho yang gawe nada iki lho iso bukan mikir nah loh ora iso mikir no iki batik sepatu wis akeh ora gelem mikir yo bengi iki eneng apa bengi iki eneng wayang ana wayang sing dalang Mas Bambang insyaallah sregep sembahyang insyaallah sregep sembahyang neng kademangan mangan. Apa iki? Lah yo awakmu no. Mangan. Kabeh seniman seniwati do golek pangan. Ora lari berna pangeran. Wis oh, disi. Kok wis disi tak pikir lho. Gak. Iki disi-disian lek pangan dhewe kok maksane. Ayo. Neng kademangan, neng kademangan. Alon, alon, cepo. Seniman seniwati kape. Anumu kata tamu kakek. Cakepane kedawan. Neng kademangan, neng kademangan. Ayo. Kabeh padha golek pangan. Entuk berkah ing pangeran rejekine sak paran-paran rejekine sak paran-paran matur nuwun sedaya penonton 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 yo terlibat no kesuksesan pentas kalau tidak ada kesuksesan penonton apa artinya malam hari ini ya delok wayang ngantek nutuk lakon insya Allah lenggasa ngenggon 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 ayo jajal ngenggon ngenggon oke iki piye iki ora iso ayo tetep ndang improvisasi ya to kalem to ya mikir lho ngene ya mikir dadak lho iki dadak lho matur nuwun tak kesempatan para penonton bengi iki nganti tutup lakon lenggae sanggon-nggon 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 sing disuwun bakal kelakon sing disuwun bakal kelakon salatullah salamullah senengane mesam mesem ana sinten jenenge Mbak Kori
Senajan ayu tur seneng ngaji. Senajan ayu tur seneng ngaji. Ana pesinden, ana piyaga. Piyagane ora lali tenan urut agama. Salate wis genep 5. Iya. 5. Seger 5. Terus Insya Allah. Iki iki. Salate wis genep 5. Insya Allah nyenengne keluarga. Insya Allah nyenengne keluarga. Joklitik lak nami kula. Dagelan asli saking Ponorogo. Kulong riki dereng dedonga. Muki sedaya ahli suwarga. Muki sedaya ahli suwarga. Aku wis. Aku gaena tau, gaena tau. Ajananmu ojo kluthuk wae. Celu wae, wae, wae. Ajananmu ojo kluthuk wae. Tanggaku nuntun hondajo, aku nuntun cempe. Anggamu mangan iwa, aku mangan tempe. Anggamu mangan endok, aku mangan doku dewe. Mesti elek kok Mas Bambang niki. Wes diomongi nek nembangi sing kepenak ngono lho kok. Sing penting e ya ora. Pak Bambang nggih, Pak Bambang. Lah iya. Pak Bambang ngapun to, Pak Bambang. Nggih, Pak. Jajal, jajal. Bisa tenan to? Iso. Bisa tenan. Salatullah, salammu. Aziza. Tuh, malah kayak bakal kelambi perapatan Pasar Pahing. Kene Mbak, kene Mbak. Jenengmu kayak toko kelambi Pasar Pahing. Kula nuwun Mbak Aziza. Piyayine ayu tur amanah. Insya Allah tambah barokah. Dadi kuat kesakinah mawaddah. Dadi kuat kesakinah mawaddah. Susi dadalmu kaya nyiro kidul lho sih. Kowe iki mbok paido wong wedok ayu iki ya nyenengke wong lanang. Kok iso. Kaya ngene kok nyiro kidul ngawur kowe iki. Ngawur. Dadalane kok susana Susi sewu. Jenengan kok tak nggih tumbal. Angel Mas Babak. Pancen kluthuk lu nek diwehi wong wedok iki dicacat dipaido. Selamati anu. Nun sewu. Wong wedok saiki iki dandan kaya ngono kuwi bektek kangge sapa to? Kangge bojo Mas. Diwehi dhuwit ku lho dilumpukke, pomo njaluk de gedhi, kowe ora mampu. Bojomu njaluk sithik-sithik iki mek nggih perawatan, nggih nyenengke bojo kowe iki ben ora lirak-lirik kon dindi iki lho. Bojo wong desa. Wong desa dhek iki mbok tukokne krim barang ya nyapa? Tak tukokne skincare. Dan terus siang malam. Lah kok dige bareng. Akhire kulite blak kaya tekek kok. Ya pas anakmu kowe ngono kok. Kamu jangan kayak susana, susana. Tanya lo Pak Wanto kayak susana. Lah ya sing diarani mudun saka Arcapogo kuwi lho. Ngono. Arcapogo. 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 Oh. Sing diarani mudun saka Arcapogo ya kuwi. Ayo, hei, kluthuk rono, kluthuk rono. Nun sewu nggih Mas Bambang nggih. Si. Bang, Pak. Mosok si dia nek nggo korden barang matane, matane. Iki kombinasi, kombinasi. Ha bojomu mbok diwe klewer-klewer kuwi. Bojo kita tak klewer kan. Bojo ki wong desa ya. Terus? Tak tekane klewer kan. Lah kok dige kabeh. Lah piye? Kowe klewer-klewer. Bareng melak-melak sepanduk. Kowe iki ya sembrono, Di Aziza. Nggih, dalem Kang Mas. Aja ngrungokke tangga sebelah ya. Nggih. Sing penting ade fokus karo awake dhewe. Iya, Mas. Njaluk diapake, Dik? Aku toh, ya kayak biasa nih ngono ke lo Mas. Iya. Sing penak ngono ke lo. Oh, wah, nek perkara penak aku wedi dik, dik iki kepenakan terus konangan. Njaluk piye? Wis ora sanjak menarna kowe lek pengen njaluk tak biacok cengelmu piye wis. Astagfirullahalazim. Jenengane kok gak sayang aku. Hei, tuh, jok lucu.
kowe aja sia-sia karo wong wedok ya. Wong wedok ki diawe mesti ndodok. Kuwi sing diarani wis gandengan karo kowe ki diarani garwa. Napa? Garwa ki sigarane nyawa. Nek mbok sia-sia biyo-biyo atine lara ya, Mas. Kuwi nelongso piye-piye anake menungso. Nek kowe gak tresno balik nanggone wong tuwa, ilinga mbiyen mbok tembuk. Nek ora percaya titipno ning balai desa. Ndek kita titipne ning balai desa malah dipek kami tuwa. Kowe ora mudeng ngono kok iso mangsane. Susana. Susana matamu kuwi. Adalah kok susana. Layak nang layak Pak Panto. Ayo kono. Susi. Sehat ya, sih? Iya. Apik ya? Iya, apik, Pak. Dajal melet kuwi melet-melet. Mado, ado-ado. Suwun ya, Dik. Nggih. Mas. Piye, Dik? Aku nyuwun duite to, Mas. Singke manikur pedikur lo, Mas. Delon kuku-kuku kaya ngene iki wisan. Kuku tak jang. Dik, bubu. Hei, jidaran. Ayo. Kok ndadak gladi kan nyawang wae kadike barangnya. Kowe lho, kagungane kakange lho, sampun mudhun saking Arcapaga. Kagungane kakang kae, ora maido wae. Ya Dik, kok tak paringi dhuwit. Bengi iki kok amplopku langsung tamponen ya Dik Asis. Amplop apa? Sentek no dhuwitmu. Lah saiki dilunasi karo Pak Wito. Mas. Bojone awak kancane lanjuk nyuwun dhuwit lah aku mau blonjo apa enggak? Tak blonjo apa? Dengi tak blonjo. Brambang entek lho Mas, bubuke yo entek. Lek nek daya masa yo mek wedang putih. Gelem yo kuwi ra gelem yo kon mulih. Piye? Sing ngon teko yo sapa daya? Besok nek daya yo ngewehi cawangan ngewehi jenengan lho Mas. Yo bene. Ora tanggap ra patene. Besok nek urip bermasyarakat aja medit-medit yo Dik. Iya, nek dayo teko, nek perlu mulai, kuwi digani beras sak kintal. Oh iya Mas. Jo. Awe dhewe iki sudah kok iki penting. Kok nek apa nuwun sewu, ibu-ibu janda-janda jumbo ngono kae, endang langsung diparingi dhuwit, disenengke. Oh ngono Mas. Sapa ngerti dhuwit kuwi manfaat. Oh iya ngono. Kok nek dayo takoni. Heeh, piye? Teko jenenge sapa? Heeh. Engko mulih gawane kijing. Wis ngono kae. Dadi ben langsung iso kenang-kenangan. Aja ngrungokke iki ya Dik ya. Bosok ya ngrungok kabeh. Besok tajak nek wis duwe mlumpuk ae dhewe munggah haji ya Dik. Iya Mas, munggah haji wong loro ya Mas. Delon Mas, tanggane awake dhewe arep munggah haji iki lho. Wis kelas apik, sementing munggah sesuk ae munggah genteng. Dandani anten ya to. Trocok kabeh Mas yo ana mae mok dandani. Kenyih susana, susanae kenyih susanae. Susana. Lah omae lho trocok Mas, lho usah mudan jenengan. Coba Dik, sampean rada rono Dik. Dan rono itu panah Susana tepuk kat Mas, kat Mas tak dalam canggeng ini lah wong ayu tresna ku kinaryo tembok susah selo bojomu ngilaku sekali-sekali jane aku kurang apa lah. Sekali-sekali tak kerasannya teh adik gitu. Ya aja, itu kualat nengko. Wong kene wis ana lek kudu dandane kan subuh mau lho, kok ya ora bersyukur lho. Iki jane wayangan kok karnaval kok subuh dandan. Ini wayangan iki bengi kok dandan ke subuh. Lah ngene iki demi menyenangkan bojone. Dik, Dik Aziza. Iki kan Mas. Iki kebayakmu nek kanggiku terlalu norak. Lebih ya Mas. Benjing tak pundutke liwat aplikasi sing sangat spesial. Apa? Itu limited edition. Kok tak tembahnya sing transparan ya Dik? Kebaya ya? Tak tembahnya neng Shopee ya? Iya Mas. Shopee. Iya. Kalau tembahnya neng Shopee lah, aku mau tembahnya neng Dima. Sampai tak tembahnya kok aplikasi Ladalah. Kok Ladalah ya Thomas? Kontohnya Shopee kayaknya Ladalah ya Nek. Lazada. Eh? Lazada. Lazada kira sih teko barangnya cocok, tapi barangnya rak cocok, depan Ladalah. Susan. Sepatumu kurang biru dok. Susan. Dimas. Sepatumu kurang biru. 37. Tuh kok gue api-api. Oh iya iya. Kayak aklik lali ya. Tapi gue banyak sepatu, aku mesti rasa bersih pengaku sepatu api-api. Wong ayu tresna ku kinaryo tombong susah jroning batinku wong beku nanti bisa ya nomor satu tresnaku tulus rening kau
yang ngarungi banyu segara Sabang bayi tresnaku ra bakal sena senajan nyawa oncat sokoro ke wes tresno ra bisa bisa no Duh lah kok netes. Enak apa? Mau gak semayanan ngono. Enak apa kan enak? Dek api loh dek kita gak semayanan. Aku gelap kalau mas anak gue mas. Aku yang gelap ngono. Ora wani, ora wani, ora wani wong bojo. Aja gelem ketok Mas. Sabar. Bisa. Ora wani wong bojomu melu kok. Cacau kene kono. Mbak angkat ngene langsung bojomu, langsung bojomu. Seto Mas kae digendong masa aku ora digendong. Gak wis yo nembangi. Lek pengen, lek pengen muling gandong trek wedi wong kowe. Yo, dadi Mas. Hei, Gatelo, rasane to, sik to wani apa ora? Loh, tembangi. Aku wis papan iki lho, Mas. Wong ayu tresnaku kinar yo tombo susah jroning batinku. Rawani bojomu kok ndi? Ora bisa ndang minggat to. Kowe ra maido. Eh, wong iki dhewe-dhewe. Yo nek kowe yayakan apa bojomu ra percaya karo kowe. Bojo iki percaya karo aku kok. Lho, ora pengen aku pelek karo ora perkara percaya. Lha apa? Di atas panggung kok totalitas. Ayo, Kuatra, Isora. Ning panggung iki profesionale total lho. Profesionale total lho iki. Total percaya mergo penggawemu. Ayo wani, ayo. Ndang Mas aku gendongan kaya Mbak Susi kae lho, Mas. Wis, jajar. Wong ayu. Kok tresno. Wong ayu. Tresno. Kukinan yo tombol susah sus ning batinku sus pas di pangku tak wis 50 tidono ora ini sus wong bakal antap no rasa atiku tresnaku tulus jroning kamu. Provokasi. Mas, ndang Thomas aku gendong. Ayo Thomas, koyo kae lho Mas. Kamu ndak berani. Ayo. Ayo Mas. Siang pan toro rati. Ya. Aku iya. Langsung. Oke. Mangsane. Wah, tak kene. Eh, Mas, Mas sing live streaming pas gue lagi, ya mas kan, jangan ngangen nih bocah ini. Azizah roda abad mau dijunjung mau dinumplok kok. Alah diatur ya, lo jani ki, oke oke aja nih ya yo. Kelemon ki aku yo, ukur kekuatan tuh. Ukur kekuatan, kok orang tegas, anu, orang timbangku geblak, terus kecetit, maksudnya tak bilani. Anak sing pojok dewi ki oke yes. Kan lo bacaan itu sama kan pas sama kayak kakak adik.